Kamu tuh kira juga sihir, kira tak warai. Sing jenenge nang Jawa ki, nang Jatirejo, nang Jawa apa? Sing pada dasar ini percaya nune gendruwo, kaya ngono kae. Karo nyirol kidul, sekaten, sajen, pintan. Nek nang Jatirejo ki mesti pintan to, wajib. Nah, ana sing jenenge aji-aji, jenenge aji-aji Padang Mata. Nek wong nang Jatirejo ki sing apik utawa wong sing pengen duwe jimat kuwi Padang Mata. Wacanane iki koyo ngene. Sejatine ingsun nyuwun mripat papadaran sing saged sing iso weruh ruwe menungso. Dadi njaluk iso weruh sejatining menungso. Sifate ruwe kaya ngono kuwi to. Nah, sing nganggo ku ki meh kabeh. Senjaluke ku koyo ngono. Ben ora dilomboni, ben ora ditipu-tipu. Dadi menungso nang Jawa ki meh kabeh njaluk Padang Mata. Lah nek iblis matane ki dirusak dadi penglamur mata. Sihir lamur mata. Jalaran nek wong jahat ki iren, nek weruh sing apik kebakar nesu iri, mangkane matane ditutup ora gelem weruh sing apik-apik. Kuwabeh digawe elek, kuwabeh digawe rusak. Kuwe nek wong jahat iblis. Nah nek wong menungso jek waras-waras wae njaluke Padang Mata iso weruh sejatining menungso, sejatining ruh kebenaran dari sifat seorang manusia, ngono to? Lah, ning Jatirejo iki weruh aku iki koyo ngene iki. Yo mbuh to, sakjane yo aku yo bingung. Nang kamera jare udu nyong sing ae sing nang Jatirejo kae udu ra iku apa piye? Nek wong sing weruh apik, luweh apik. Kadang ki adoh luweh apik saka sing nang foto utawa sing nang videone aku iki. Ngono to. Ya. Yeah.